Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kutu, paham? Iku pangeran. Ini nggih tontonan. Iku pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ngendika Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku pangeran gitu. Terus pangeran dampal manusa niku wa rafa'a ba'dhum fawqa ba'din apa darajatil yattakhidha ba'dhum ba'don sukhriya. Sukhriya iku nggo nyek-nyekan. Lho nggih to, saiki misale sampean hafal Quran larise iku ya mergo wong sugih. Ora iso mbok arani hafal Quran buta wong sugih. Engko wong sugih lalah ditakdir buta tenan. Mbok digo jimat, mbok tabarruk, pokoke buta. Pejabat nggih ngoten nang gerwaya pejabat suran kiai. Tapi kiai ini bangga ya ora kena. Engko ya ndekne sing buta. Jadi bar dibutuhno buta, bar dibutuhno buta. Wae walhasil iku nggih ngoten niku. Tapi umpama tanpa iku dadi hancur. Yo pangeran dadi lahudimat suami wa bi'u wa sholawatu wa masajid karufi asmullahi katsira wa la yansuruna wa napa mayansur. Mulane zaman Rasulullah sugeng niku nak damel contoh niku kowe mbek pembantu iku apik endi? Jare Nabi umpama ora ana pembantu kowe ya ora iso nglakoni penggawean. Cuma wong iku ditakdir pangeran dadi napa pembantu. Mulane kula nate maos teng kene hadis syarate sedekah ditampa pangeran niku ana sitok sing mesti ditampa nek kowe iso nglakoni. Kowe ora ngrasa ngekeki wong iku kaya butuhe wong iku ning kowe. Dadi padha. Begitu juga mulang, begitu ya dakwah. Misale kula sedekah ning Ruhin 10.000 atau 100.000. Sing luwih butuh ning dhuwit sapa? Ruhin butuh dhuwit mergo melarat. Oke, butuh dhuwit. Aku butuh ganjaran. Bentuk ganjarane sedekah. Berarti butuh sing nampa. Mestine setiap kowe sedekah ya ngrasa kowe butuh sing di sedekahi. Iku piye wae ditampa pangeran ngenteni ana sing nampa. Jadi kowe kudu aja di perasaan kowe ngekeki. Nek di perasaan ngekeki kowe kok otoriter ngrasa sok rawan undat-undat, rawan sok berjasa. Padahal kowe ya butuh. Pemene saiki jasa ana sistem perbankan malah ketok nek wong sedekah ora ana gunane. Artinya ora ana gunane ngeten, kowe nyimpen dhuwit ning BCA sak miliar kan tetep sak miliar. Ning BRI sak miliar. Lah wong sedekah kan lucu ya. Wong undat-undat jan goblok tenan. Lah kok mboten goblok piye? Ndekne sedekah kan jare ben diwales ning akhirat. Berarti kan mau kaya kowe ndakok dhuwit ning BCA tabungan kok mbok subuk somben kan. Berarti ke sedekah ning Ruhin 1 juta iki sanggep bae mbok jupuk somben ning putih akhirat. Mau mbok titipno Ruhin. Ya sudah begitu. Berarti kan gak ono kan faktor amalem ning wong liya kan gak ono kan? Karena kamu yakin tuh kamu ambil di akhirat. Lah sedekah sing wis kelas begini kemungkinan dibatalkan bil manni wal adha sedikit. Kayak kula mulang. Ya wis kok aku bentuk swarga. Ya selesai kan? Tapi nek aku ngerasa berjasa, kepen dihormati, tersinggung macam-macam ruwet. Kula ora sejenis itu, paham. Naudzubillah, kampungan mulang ruwet. Dadi bento, ngoten dadi napa? Bento. Lah iku latih, ilmu hakikat itu dilatih. Nanti lama-lama baik. Sampean ngaji juga gitu, ora usah ngrasa piye-piye ngaji, ditulis pangeran ya sudah. Paham ya? Niku asli dasar hukum. Terus ngendikane pangeran nak gawe salah iku terus barokah. Artis sing wayu-wayu niku iku sebagian untuk dhuwit kok iklan sampo. Iklan sampo ana sampo barokah kudu, paham ya? Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kutu, paham? Iku pangeran. Ini nggih tontonan. Iku pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ngendika Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai pangeran ngenyek manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggawa wetenge. Wetenge ana taeke.
Di wong ngalor ngidul nggo WC. Dadi kena eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep gledek nggawa WC. Iku pangeran. Dadi wong nak mulya nak mlete kok eling mafi ma'iddatika. Mulane ketika Sayyidina Ali wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh. Dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak dhaif. La tazalu ummati fi khairin ma tabayanu. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda lah. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini gimana butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ora ana wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nek ana kesasar sing ditakoki sapa? Misalnya wong kabeh seneng ning masjid, terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Terus wahakada di semua sistem fardhu kifayah itu. Mulane fardhu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis. Liyane ben ning omah. Lan Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah. Nek beto ora teko wae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nek kene rawani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi, sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Mulane terus fikih damel kesimpulan, ciri utama fardhu napa nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nek semuanya melakukan hal itu. Paham gitu, terus sakniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpama manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. Lahudimat suamiu wa biya'u wa sholawatu wa masajidu napa yuzkaru fiha ismullahi katsiran wa la yansurunallahu napa mayyansuru. Niku wis kersane pangeran. Terus nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiyang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik. Niku mereka mendirikan salat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Lah niki yang agak sensitif kula terangno nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar nggih. Niki dawuh Ibnu Khaldun nggih kula kutip. Biar sampean enggak jadi ekstremis tapi ya juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar nggih. Amrun itu maknane urusan nggih. Amrun maknane napa? Urusan. Manhiyun mungkar maknane aneh. Jadi mungkar maknane apa? Aneh. Mulane darani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknane apa? Dikenal. Mungkar maknane aneh. Iki rungokno tenan nggih. Kula baleni malih iki. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, ra bojone kok ngeloni. Berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda montore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dienggo tanpa pamit dijupuk aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya enggak butuh syariat, mau butuh fitrah manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini nih yang dicontohkan ya. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Mar'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Terus wa dzalika ataful iman. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah napa? Mau merubah napa? Kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis
Ma ba'asallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Niki rungokno tenan nggih. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara sakniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh ngene iki rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ku ora mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan enggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Syuaib nggih ngoten. Nabi Syuaib itu kaum merah seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaumnya nak muni, ya Syuaib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. Walau la rohtuka la rojamnaka, wama anta alaina bi'aziz. Walau la rohtuka, umpama ora kelompokem, kowe ora keluarga ningrat, wis tak siksa. Wama anta alaina bi'aziz, kamu itu tidak siapa-siapa. Lalu Nabi Syuaib jawab, qala arohti a'azzu alaikum minallah. Paham ini rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, imma kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem nopo sosial. Kalau ndak kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan apa terhormat. Supaya masa-masa dakwah disalahfahami itu enggak sampai dibunuh. Gini wow kasus Nabi Syuaib kaumnya napa? Qala napa jenenge walau la rohtuka la rojam naka wa ma anta alaina bi'aziz. Qala ya qaumi arohti a'azzu alaikum minallah wattakhadhtumuhu wara'akum napa dziriya. Terus saiki Nabi sinten niku Saleh. Nabi Saleh juga begitu. Nabi Saleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang qalu ya Shalihu qad kunta fina marjuwan qabla hadza. Marjuan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan gitu. Kalau begitu. Terus fatwanya Imam Ghazali ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa la budda min rajulin min malin au adna jahin yutahassanu bihi dinu. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat paham, tapi gak apa-apa iki hukum. Mboten napa-napa nak menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida paham niki mergo barokah fatwa niki. Seharusnya orang yang memegang agama itu punya adna malin, nggih punya napa? Adna malin, harta minimal. Au adna jahin utawa punya status sosial minimal yutahassanu bihi min dini supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale kowe iku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam. Kowe iso bayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman sholat di Indonesia, mergo pejabatnya sholat. Kita yora buruwe wong kafir sing ngelarang sholat. Artinya kita sekarang sholat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang sholat itu enggak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep sholat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep sholat itu masalah. Kamu kangelan kan sholat. Nah, makanya, lah terus sakwise ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya suratul masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung tarugi. Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non-muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam enggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non-muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi istihad sing liar. Tapi kita tahu kan,
di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar sing pundi Myanmar teng daerah pundi sing nembe Rohingya, nanti di Thailand di Patani, sing pundi tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok napa itu Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu udah hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampean nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggap mawon iku adnal jah wa adnal mal sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruwe wong kafir gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho kula niku ngrasakno kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikeluhi santri sing melarat terus mburuh teng Cina. Gus kula niku biasa Gus goreng daging babi. Niku kula cek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak digengken ngetro anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula niku mondok. Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada teman miskin buruh, nenggone wong itu wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau. Gitu. Biasanya dekne mau cukup kon ngetero ning nggon-nggon maksiat. Suatu saat bangkrute ku tenanan. Dikei kunci mobil pokoke golekno paling ayu, tero ning omahku. Waduh, tau ngaji Fathul Muin wong ngene piye jajal. Dekne lagi sadar metuki kula nu nangis. Gus kula niku kualat mbek hadis kadal fakru ayakuna kufron. Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh ahyini miskinan, kepengin melarat kok iki kok muni fakir ku mendekati napa? Kafir. Ndekne janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bela melarat iku ora. Karena dekne melarat kepengin dibela Nabi. Dadi roh hadis kadal fakru ayakuna kufron niku janggal den. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan. Walhasil dekne metu gak kerja terus metuki kula mbek nangis. Kualat tenan Gus kula. Lah niki cerita, sampean ora usah tersinggung cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti salatku gak aneh. Wis anggap ae ben salatku gak aneh. Kue duwe dhuwit di kekuatan sistem sosial ya baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane salat. Ora khadzun nafsi. Sanggep ae di dhuwit nggo ngenakno aku nak salat ana sing larang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora salat iso wae aku dilarang salat. Iku ya wis masuk alladzina immakannahum fil ardi aqamus shalah.